sajae ngomong srong digene es opo piye? Aku gak kulino ngombe es sih, Mbak Mindol. Gak kulino. Ya wis digene kopi ya. Apa nek kopi, gak kulino aku. Apa tak gene teh hangat ben sehat karo njogrok-njogrok nek kene lho. Tan soyo teh malah kerap kulino nemen aku. Eh, lah opo gak kulino, terus kulinomu ngombe opo e? Cara njaluk banyu putih nang oleh gak? Ngomong lek ra duwe duit iki. Enek, elo juga dhewe nek jero. Aku njaluk sak gelas ae Mbak Mindol ya. Lah nyapa kok sak gelas sih? Sak cara mbok entekne lho ra popo. Oke. Matur suwun ya Mbak Mindol. Lah nyapa kok ora mbok entekne pisan. Oleh to. Ranjan Menri. Gratis iki. Oh, komplotan tiba o. Kedap. Iki jane menung sopo iki? Kok kowe ora tau ngombe? Jane nek omah kok gak gadek banyu kok. Nek ora ngombe nek. Gah, wis pemproken aku. Oke. Matur suwun Mbak Mindol ya. Matur suwun Mbak Mindol. Suwun Mbak. Matur suwun nggih. Matur suwun ya Mbak Mindol ya. Bangetan. Yo, suruh banter. Mari ngelak loh.